Niki lampune pundi, Pak? Ya Allah, ya Allah. Amit nggih. Iki lho, jenengan. Inten sini, Inten. Sini Tan. Awas mundur. Sini. Ambil mak pa sini. Sini, Intan sini. Ya nek kangen Ren. Sini jangan ditutupi mak pa. Intan agak ke belakang nah, gitu. Nggih niki, Mak. Nggih. Amit iki. Kula tak tumbas nggih jenengan. Nggih. Mugi-mugi jenengan nggih napa? Teman, mugi-mugi nggih bermanfaat nggih jenengan sak keluarga. Ngoten nggih. Jenengan kan mboten kedah kulkas, nek kedah makman napa-napa ngoten niku biasane kan jenengan titipke nggih. Nggih. Niki nek jenengan napa? Enten makman napa enten napa sekirane saged di mriki Pak napa? Saged disimpen teng kulkas. Jenengan sakniki pun mboten usah dititipke pun gadah piyambak nggih. Matur nuwun bae. Terus, Mak, maju, Mbak. Jenengan tak prank. Prank napa, Mbak? Prank napa, Mbak? Jenengan boten kula endeki nggih jenengan mau tak biduki tok ndek wau nggih enjing kita tetep berdamel meleh tetep tenggene kula lho nggih ndek mau nyetrikane rombari lho jenengan tetep tenggene kula lho nggih pokoke guys mak pah ora bakalan tak lereni kecuali nek mapah piyambak sing nyuwun leren nggih Mbah nggih maksude koyo Mbak Endah, niki kula mpun kesel kenapa nih ngene-ngene kula izin leren lah kuwi lagi guys. Tapi nek dari pihakku karo Mas Dimas wis ben sak kesele mak pah ngono aku koyo ngono kuwi. Iki mang aku koyo ngene kan Terun, Mbak. Ajeng maringin jenengan Pak mriki Pak niki kulkas nggih jenengan. Nyerek kene lho, Kas. Bener. Mriki. Niki Saya ngambil sari Pak. Nggih. Disayang, Mak, disayang. Sayang. Mak, disayang. Sayang. Aduh. Banyak. Ya Allah, alhamdulillah. Mak ate semede ngoten, Mak. Ya Allah, Mak. Mak perasaane Aku pas aku tenanan enggak. Boten. Wong jenengan pun kaya make kula piyambak kok. Oh alah wong kalih napa putrine kula nggih jenengan sayang tenanan ngoten niku kok mosok nggih kula ajeng lereni nggih memang jenengan sampun sepuh mungkin merdamele nggih tenagane mboten kaya tiyang nem nggih ning tapi kan nggih napa mboten enten salahe nggih Mak nggih umpamine jenengan wong makpa kan kasarane amit butuh gawean yo Mbak yo gak apa jenenge karo mak dhewe kan yo wis nyempon niki Matur nuwun sampun, Mbak. Matur nuwun. dibuka nggih Mas dulu Mas ayo tampil Mas ayo oh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah ini madepnya ternyata nenek ya diputar dulu nah Seneng banget, Dong. Pripun, Mak? Mbak. Ya Allah, sampai sabar kata-kata ya Allah mak kula pun tedeng nggih mak jenengan di bawah kula kerja kula jenenge mboten tega iki cuma diceritakan mak pak besok tetep kesana iki kan kesayanganem ya toh kesayangane Intan niki Mbah niki dadose kalih mak pak niku balas cinta pokoknya niku makane niki wau ditangisi terus nggih ngoten rasane lek wes gak apa-apa besok mak pa seterusnya di rumah Mbak Endah terus ya wes di rumah Kinara terus nggih mpun wes gak boleh nangis wis bisa pengen leno buka mak atine pengen buka buka wis bisa leno atine ya toh tas baru mak terusnya jenengan mungkin saged kok nondok terek nang gawe es ayo sih
sayuran. Sayuran. Pengen es batu. Pakai kas ben ngombe es. Jadi iki mungkin nek jenengan nopo enten sayuran, nopo pengen nopo enten makanan sing sekiranya saged disimpen teng mriki. Kan saged boten usah titip-titip meleh. Ngoten nggih. Mas sampun. Sampun sedaya nggih. Iki ame. Garansi Oh nggih. Garansinya berapa, Mas? 1 tahun. 1 tahun nggih. Oke, terima kasih banyak. Niki Mak surat garansinya ampun sampai ical nggih. Soalnya mungkin nek nopo Menawi diri setahun saking. tapi nek menawi enten Pripun-pripun kulkase. pripun kulkase, mbok napa mungkin saged napa dibeto teng toko gratis nggih Mas nggih. Selama garansi gratis. Selama nggih garansinya tesih gratis nggih. Insyaallah mungkin iki nggih awet. Amin. Amin. Mboten rusak-rusak ngoten. Mungkin mak niki tesih keganti iki. Keganti susah. Mungkin mau tulung Mbok dadek endi arahe? Tadi kira ta nggih? Diperani jenengan. Nggih, mungkin ben dianoni Mas Ajis. Nggih, Mas Ajis teng ndi yo? Nggih. Nggih pun Mas jenengan nek ajeng balik Nggih, iki ha. matur suwun sanget Nggih, Mas. monggo. Matur suwun, Mas. Mas. Mbak nggih matur suwun, Mbak. Pokoke sedaya aku matur nuwun. Mae ajeng menyampaikan apa monggo. Aku matur nuwun, Mbak Indah ya. Wis pokoke matur nuwun, pokoke kabeh matur nuwun. Ditukokno kulkas, aku ora ndek kulkas, wis gak titip-titip nang iki pokoke aku. Wis matur nuwun pokoke. Wis matur nuwun kok muga-muga ya lancar. Amin. Nek gawe ya wis ora enak alangan apa-apa, muga lancar rezekine. Amin. Sehat awake. Nggih pokoke nggih sareng donga dinonga nggih Mak, kula nggih ngoten pokoke nggih kula dongake jenengan sak keluarga nggih diparingi segera waras, diparingi panjang umur, amin. Dilancarke. Ngoten. Terus putra putrine jenengan nggih paringi suwehet danten panjang umur sedanten Mbak Kas mugi-mugi nggih dang diparingi momongan ingkang soleh soleha. Amin, ya Rabbal Amin. Mas Ajis pundi Mas Ajis? Oh, bisa bubuk. Wah, nggih pun mboten apa-apa. Ya wis guys, ngono wis alhamdulillah sudah menerima ini mata, nggih. Pon mboten usah nangis beleh. Dik Mang iso dikerja di mak eneh, guys. Aku sing Oh, ngasih Dik Mang. mantuk wau rupane ora kaya biasane ngoten lho. Oh, sedih ngoten, Mbak. Nggih, mantuk kalau le mak pa Depa biasanya ansal panganan jajam ngoten kan mampiri tenggen kula. Nggih. Lah niku wae kok ngeteraken. Ngoten tok. Mboten celuk-celuk, mboten apa ditukno tok gedange terus. Ngeten terus nyur ae. Rasane pripun? Ndik mau. Dalan nggih. Aku nek dilereni Iya ya, Mbak. ngoten. Nek aku dilereni yo tengok apa apa ngono, Mbak. Mergawe nggih, gawe apa. ngoten lho. Aku yang ngono Mbak pertamu. Terus sedih, Kok mboten sampai tekan mboten ngono? ngertos kinara ngoten nggih. Cek nangis. Ini anak apa? Niki sampeyan nek selalu terus. Pak sekedap nggih niki ben nganu pripun, Mak? Pak anak apa? Nggih. Anak apa aku. Kula nonton dereng-dereng sanjang Bu, Kang Mbak. Pokoke urung cerita-cerita. Pak dereng. Aku cerita-cerita terus. Aku apa dilereni anak tulang aku tuh dilereni sih wong tak buka. Dan tangi, nah apa? Aku dilereni ya. Lho, empun jenengan pun sanjang. Nggih Aji. Oh, terus Aji apa sih. pripun? Dilereni ya wis mak wong dilereni ngoten. Ngoten to. Alah. Benjing nganu lho, Mak, tetep mriko. Kondang ora ora tenan kok yo. Lah iki kok yo cek Keson, ono. Ayo Lah, mungkin ana yo. Setrikonane urung Urung bar, guys. kok jabut, guys. Mas Am goro-gorone iki mang yo. Lah aku ki yo gak roh ki mang mak ape ditambahi ngono ki iso-isone mae. Aku ki padahal yo ora tega mang yo Mbak ngeprank mang yo Mbak pertama mang. Malah mae balas dendam karo Sriwi Kutel iki lho wong loro iki lho. Goro-goro iki kan baru prank. Apa kapan syukur. Oh, mungkin pun. Nggih matur nuwun Mbak. Nggih, Bu, nggih matur nuwun nggih, Mak. Sehat-sehat pokoke. Ya Allah ngapunten nek kula kleru-klerune Pak, matur suwun nggih, Pak. Ngaprank ya, Pak. Ya Allah, ya Allah. Kualat ora iki. Ora Sriwi Kutel kowe kudu
buat sial ya. Iki sesuk kita buang siang iki. Bolak balik kena sial, Mak. Gara-gara Guru-guru nangis wong tuwek deh. Oh, wis. Nih, bertiga. Oh, ya nangis. Loh, Iya, iya. bertiga iki. Melak. wis sakniki pun jenengan ngapura karo mbok Pak. Kersane jenengan nek ngerti niku ben lancar. Amin. Sekalane Udah salim ya Sukma Rara. sekalane jenengan pun bilang wis. Sekalane wis ben ilang. Wis putus pun mboten. Kinara kata apa? Rara lho ya. Aku tuh malah kinara. Tak Kinara. Tapi benjing tinara niki karo mbok Pak Wedi, Pak. Ya sedih lah, aku agak kinara terus aku. Terus piye sak pengen ngawur tuh. Nggih. Sak ngawur, ya pengen ya bener banget pengen dia foto. kepengin dia putus saiki ndek cilikan dadi sayang. Tapi kinaran jen ben ya semantil kali Nggih, wong ket alit Nggih, ket ket alit, alit Cuma. sampai sakniki nggih Nggih, Mak nggih. Pak. Sampe tingali jene nek didro tak Benjing kempu. siang. Nek didro tak kempu kula nggih, kali mbok panjing ben tak sithik-sithik madosi mbok. Pamit nggih, tak mantuk kinara dhewe tak tinggal mriki. Jumbe. Kan numpak niku ae, Mak. Numpak kula numpak kali kulkas niki tek Tak kan kulkas kok nggon tak kok mbok nggih. Nggih pun nggih, monggo assalamualaikum. Monggo, Mak. Aku tak salim sik. Oh iya, sini. Iki nek nangis sae, Pak. Mundhun tepak nangis saiki. Oh, alah monggo, monggo. Monggo, Mbah nggih, monggo. Wes yo. Ya guys, kita pulang ini Mbak Nah, ini aja Mbak aku. Nah, hasil Mbak sampai aku. Ada kan 3 serangkai. Ayo seriwat-seriwat karena kan seri putih. Gitu ya. Dua apa? Dua cuki. Ya ta, cuki. Nah, ngono terus loh. Mereka senang disebut itu. Yang lebih guys, pokoknya intinya maksudnya yo, rakyat sederhana, pokoknya yo tak usahakan aku karo Mas Dimas itu selalu memberikan kepada orang-orang, maksudnya yang sekitar lewat dhewe Mbak yo. Ya kaya ngono kuwi lah, nek sekiranya iso bantu ya bakalan tetep dibantu kan. Monggo. Bermanfaat yo nggo Pak dan sekeluarga. Kira kira Mbak misakno Mbak. Angger duwe apa-apa ku dititipno tanggane ya apa biasanya nek mbok nggone makanan akeh enggak mungkin kan langsung entek. Ngono kuwi yo Mbak kali ya tak andani yo Mak. Tah niku kan biasanya ngantek 3 kresek, 2 kresek ngono kuwi kan beb-beb yo Mbak yo panganan. Ngono iki gak tau Mbak Mapah dek gimana dhewe. Iki yo dicegeti Mbah nang omah iki nang maksudnya dicegat dalam arti iki dindek ngorono di kongkon makan bareng. Jadi kan ya banyak warga tetangga iki sering banget kumpul-kumpul ning gini iki jalanan rumahnya Mata. Makanya Mata sering berbagi ning kono do apal yo. Ayo nggawa apa kuwi? Mesti ngono jarene Mata koyo ayo ndang dipangan bareng lho yo bae sing etes nang kuwi. Sing selalu anu iki mbahku yo. Jadi Mata juga berbagi nggo sekitar tetangga itu pasti guys. Jadi pajak ya? Iya pajak. Jadi pajak. Guys, iya Mapah nek aku ya iki guys rutene ya. Jadi emang kerja banget. Harapan wis tekan. Iki Kinara mbok nangis mbok ora iki masalahe. Mbok ora nangis, mau jumbi. Ya Allah. Udah mau sampai nih, wow. Kita lanjut. Mangga. Ya Allah ning kono mau udan. Teles iki ning kene panas mbah, guys. Walah, loh. Kering sekali. Wes ayo kita masuk loh, wes sampai, guys. Kinara, nangis gak? Aku cuma ngene. Lina ki ora usah olahraga. Ini wis langsung ape perkakal tangane wis. Langsung itu lho ototnya. Betok. Betak langsung. Bulu. Ya. Gedang ilang dah emang. Gedang ilang teh putih. Ya makan anu Bu ning ngisor kursi, Bu ning ngisor kursi. Boleh karo Mbak Lina. Walah.
Nggih, mbok anu sik nangis. Nggih nangis. Nangis mak jumbek-jumbek. Pertamane nggih mboten percaya apa iki ngonten. Tekan omah nggih tasik nangis kok. Wau. Nggih. Pas sak derenge dianu. Soalnya gedeng ambek mae, kedek mau ngomong ngono. Pakai gedang iki wong wis mangkel. Oh, ekspresine nggih. Iya, wis mangkel. Kok kalau kok metok mah. Oh, nggih. Lek kok di sandal. Kayak ngomong mak mangan. Ora ono, Mbok. Percaya aku wong ndekne kate iso maca. Numpak resi yo, Mak. Ekspresi. Mbak, sik saking mriki. Niku ampun Guys, lanjut makan bersama. Ki mau beli cimol, terus beli tahu, terus beli buka ten es dawet. Intan udah minum ya tadi es dawetnya ya. Dah. Oke guys. Iya, ben mangan itu nanda. Alah. Iki lho, Nak, es dawet. Balikan wis ora to. Iki lho betul ya. Kamu ora gampang. Potong iki tak stekne sama sekret. fotone bajame cantik dhewe, Mbak. Fotone bajame cantik dhewe. Iki Mak, tape jenengan. Nek ile tau juga ten apa? Iki belum iki. Kirim apa? Terus nyampe ngono ya. Fotone bajame cantik dhewe, Mbak. Fotone bajame cantik dhewe. Kecil banget dekne. Terima kasih Tun. Iki Tun bumbune anu Tun. Mbak Indah nek memang bumbu. Intun dari sini Tun. Walah, wis njungek-njungek ya lho. Mak niki lho Mak jajan Mak, Mak mendesak. Apa nunggu Mak? Saya kan betah loh Mak. Jadi Pak Tri. Niku lho pun betul. Wis tompol ini. Jajan tahun siji, Dok. Itu apa ya? Apa tak turono sik iki Nara? Ya Allah. Sorry. Ekspresinya begini Mbak, ditinggal. Dek, ada ditinggal. Lah Mbak. Ada ditinggal Mbak Mes. Mbak Onlin. Iya. Kena. Mes. Ya, sek. Iki lho penutupannya ya. Tak loro iki lho penutupan. Aku rasane kok wis puas. Alon-alon guys kurang sak menit soalnya. Dungono aja ngebut. Dinonga. Sing Semoga diparingi seger waras, rezeki yang lancar, urusannya dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. juga mono juga. Yang lagi sakit semoga diparingi sembuh. Amin ya rabbal alamin. Garis dua, semoga diberi momongan yang soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Amin. Sekian konten kita kali ini. Aku ada presentasi loh ini Mbak kan. Sekian presentasi hari ini. Aku ada sampai ngomong sekian konten kita kali ini. Sekolah. Cakep masuk jiwa ini jiwa ngeplok wis aku. Terus apa ini? Cici po. Cici ko APN di gua LEW. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Cus.
susu sih mah. Menyat.